Oke guys, hari ini aku akan ditunjukkan satu jenis kopi yang bisa mempunyai dua rasa berbeda hanya karena ada. Nek aku gak percaya. Aku percaya, jajalan sih. Coba ya ki guys, tak coba. Ki kopinya jere podo ya. Podo, teko gelas podo lho. Cek diisi sik. Dis nyilih kursinya dis. Ben wong percaya. Oke, sekarang kita coba kopi pertama dengan gelas bening. Oke, selanjutnya kopi kedua. Podo. Ora jajalan nah. Rasa-rasa nana sih. Podo. Ora diombe sik. Dinikmati sih. Iki piye rasane? Ya. Semoga. Wah. Waduh. Itu aku dulu. Ya mungkin tipis-tipis lah bedone. Ya tipis, tapi enak perbedaan ki luwih krewasa daripada iki. Jajalane. Yo mungkin enak bedane tipis. Jajal sik to. Kalian iki teksture kaca, apa jenenge keramik. Jadi dhek nggawa rasa sing luwih teko partikel-partikele dhek. Nek iki kan kaca, dadi dhek luwih flat. Dia kocok kayaknya partikelnya. Iya, tapi dhek partikelnya halus. Nek iki kan dhek kasar. Nek iki dhek wis clear. Nek iki dhek luwih krasa ndek langit-langit lidah. Ki ndek rasa ilat gak nek. Ndek rasa dhuwur ilat ya. Enak dhuwure ta ilat. Ya. Nah, iki Soft ya. aja sithik-sithik. Yo maksudnya iki pancen luweh apa ya? Krasa. Tapi Dibanding tipis, lagi, ya Pak. tipis. Secara rasa podo asli. Ya padha, kopine padha.